Selamat bos. Tuh. Buat niku nggih. Kok mengarep kadung tresno wae. Aku ki dadung terus kadung anu. Ngimpi to rene wae. Lek oh ya ngimpi. Ayo gek do bobo. Niki lak langgame to mboten ngimpi lek turu ngoten lak. Ora. Ragu wae. Sugeng siap, astagfirullahaladzim. Mulai asik, sugeng enjing. Sugeng enjing, selamat susu ngapa. Selamat pagi juga. Oke, ini campur sari. Ayo. Sugeng siang. Ayo. Pemripatmu padang. Belereng guys. Kamu sendiri? Oke. Oh ya, terima kasih Mas Yusuf atas apa ya atensinya sudah memperhatikan kami. Ya doanya mudah-mudahan dijabah oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan Dek Yusuf juga saya doakan mudah-mudahan dadi dalang sing kondang, sing laris, lucu, saru tur. Ampun nek sarune jenengan mawon pun. Pokoknya segalanya yang terbaik. Nggih, ngoten niku. Jenengan Pak. Matur nuwun adiku lanang. Adiku. Anake kok adine ya. Adi lanang matur nuwun. Nggih Kang Mas. Saya mengucapkan punika kemarang sopan wonten lalat dan bibis bangun jiwa kasihan Bantul iya tro iya bengi kiamai dewi sopan nonon daleme nyane Bapak Sugiman utawa Mbah Gombloh boya lagi hati carane mengerti ambal warso nyane Mbah Gombloh sing kaping pitulas boya amulane kuih pitu siji to
pitu siji kok pitu ayo kembali ya api pitung dasa setunggal warsa. Oh iya usia luar biasa. Oh iya makanya ya isih apa jenenge wis sepuh ya wis kegolongin nuwun sewu lanjut usia. Oh iya ning isih semangat nguri-uri kabudayan Jawa. Oh iya antara ya nimbali awake dhewe iki oleh ya ngono lah ya mulane kuwi to. Ha iya sing sepuh wis semangate kaya ngene sing nom-nom padha. Oh iya oke kok saiki sing ming mergo ming sak dhuwit kuwi to. Ha iya padahal ya sing penting ki nguri-uri kabudayan Jawa. Pilo boro ki budayane dhewe lestari iki wis bersyukur alhamdulillah. Iya. Mergo nek pancen arep golek dhuwit kuwi ora seni iki ora ladange apa ngrayuk dhuwit ora nggon ladang uang kuwi ora. Ning pancen sangka diudi saka keikhlasan ing lahir batin mengko sing jeneng jenang kuwi mengko bakal nututi. Iya. Mergo mengko ana sing ngersake terus ana sing ngenyang. Iya, kaya ta Pak Gombloh iki produksi gongso wah ya pancen ya luar biasa tenan perjuangane ora enteng ora gampang ngono kuwi. Ayo mulane ya perlu dicontoh semangate Mbah Gombloh. Ayo mula kuwi ayo nggone nguri-uri kabudayan Jawa tesih ya semangate luar biasa. Ha mulane iki tiba wanci gara-gara wah ya iki arek nembang apa wis ya nek ngene iki ya sing klasik-klasik. Ayo Sinom Parijoto wonten sing apa ngersake Sinom Parijoto. Wah iya. Wah nggih, ibuke. Iya. Waduh napa nika? Ngatos-atos mungkin nek ngrobyak. Engkok kaget kula. Mohon jeneng niki napa tip? Tip uang tip. Wah nggih ajeng dipinangane piyambak matur sembah nuwun. Wah. Wah. Aja. Iki kudune iki nyumbang lagu iki genti disawar iki malah nyawer. Ya ora apa-apa, pancen ya semangat. Bu Mursida. Nggih, nggih, matur sembah. Tengok napa ngaten. Ha. Jumeneng ge malah. Wah ya. Capek wah. Jembar jembar paling elok pulangku yeo jeh kula teng riku ya ajar kok dadi nek nggih wah Pak Purwanto uga rawuh dirawuhi seniman kondang. Para mampir apa sita apa ora kopi
Iki kaya gawan penjahit pang, Mas. Ya. Wonje. Sembah nuwun Bu Mursidah. Wah, nembang Sinomari Jodo. Ya iki luar biasa semangate. Ha iya, apresiasi. Ha iya. Karo penjane Bu Mursidah. Ha iya ta ya. Ning atase wis ya. Pak Purwanto matur sembah nuwun. Wah, luar biasa berkahipun. Niku enten sese ketinggalan. Wah. Nggih ketinggalan kaya. Mosok kondur arep nyeker. Ayo. Ayo. Ayo matur sembah nuwun Pak Purwanto. Luar biasa mbuh iki dihadiri seniman-seniman besar. Ayo. Wis saka ngendi wae ana. Ayo alhamdulillah. Oh nggih. Lah nggih. Wis pokoke seniman besar do rawuh kabeh. Mas Ulis ki ya seniman besar. Ayo, besar badannya. Alhamdulillah. Ayo, iki mulane kowe. Ayo, iki Mbah Gombloh Ambal Warsa. Ayo. Iki bengi ki ya ana sing Ambal Warsa. Apa ya berjamaah pokoke. Oh iya. Jane wis tanggal 5 wingi, iki wis tanggal 6. Oh iya. Tak aturi munggah panggung iki kaya sing siji turu kaya. Ha iya. Wo nang kono ta. Iki disepati apa wong tiga. Mas Pak Kar terus Ki Sulis karo Ki Roni supayane maju iki mengkono prosesi ngaben. Potong kue nyok munyok kok ngaben potong kue aro lagar-lagar. Ayo Mas seperti Mas Kimpul. Ayo jemeneng Mas Roni, Mas Sulis kalian pakar. Mas di kanti Mas. Aku kaya sinden. Nggih kula tanggane Pak Seno. Wah, nggih. Kok pakar sene tamber. Mungkin nek ngobrak-abrik wayang malah jenengan malah. Dekar sini, Dek. Tuwa kene ya. Mriko pakar, mungkin ndak kangelan nyilih mik kula. Heeh, nganggo ngriku. Mas Kar.
wedange sapa kok di heeh mangga mriku bakso mari-mari sini sudah tak tahan lagi arek ngopo le ora tahan arek ngopo iki hop sak menika gandeng jenengan wau pun ngoret-oret papan tulis Mas Pinto ngetahun weh Mas Satya nggih ini jeneng ambal warsa buat penjenengan bertiga Pak Kar Bapak kula kalian Mas Roni kalian Mas Tulis ajeng kula prank nih nggih matur sembah nuwun mugi-mugi barokah di dunia wal akhirat. Amin. Untuk kami bertiga. Nggih. Mugi-mugi dalam kami mengemban dharma di seni budaya. Nggih. Ora awah kingsir dan bisa estafet ke generasi-generasi. Amin. Nggih. Amin. Kek wedi. Ora ngira aku nek Pak Karyanto iki yo padha tanggal lahirnya. Sebulan mulo judu. Sing padha ora gur. Ora gur tanggal lahir. Kulitane ya padha. Ya. Nang dawa cendheke Bu. Wah, dawa cendheke. Oh ya, terima kasih Mas Yusuf atas. Nggih, Kang. Apa ya atensinya sudah memperhatikan kami. Nggih. Ya, doanya mudah-mudahan dijabah oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan Mbak Yusuf. Juga saya doakan mudah-mudahan dadi dalang sing kondang, amin, sing laris, lucu, saru tur. Ampun nek sarune jenengan mawon pun. Pokoknya segalanya yang terbaik. Nggih. Nggih ngoten niku. Jenengan, Pak. Matur nuwun adiku lanang. Adiku. Anake kok ardine ya. Ya ora. Adik lanang matur nuwun. Nggih, Kang Mas. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Nggih, Kang Mas. Kepada Ansor Laras. Kepada Katongan Ngelimar Gunung Kidul Ngayuk Jokarto Hati Ningrat Utaminipun Indonesia Raya Pada Mbah Gombloh Kulau Gimdera Idum Kataniku Mawan Matur Sembah Matur Bapaknya Indonesia Merdeka Merdeka Salah Budaya Lestari Budaya itu Niki anu sing tradisi niku mau ngaben niku mau ayo lilin diabang tau ya ngaben what Korene Mas. Juli. Di gandeng ulang tahun ya berjamaah. Angge. Ini ya rada gede. Ya. Pun kula pesen kene iki wae dadak ini iki. Oh, heeh. Heeh, 17. Ana gambare Semar. Nggih, di lagar sik. Santai wae nek gara-gara kowe ora kesusu. Ha iya. Lah nggih. Niku monggo. Monggo Pak Sulis kawula utaraken ngikraraken sawalan. Nggih, kula tampi. Bismillahirrahmanirrahim. Sah dalu menika tambahi umur, wi tambahi barokah. Amin amin. Nggo di tambahi umur nek sudane aja cah. Orang. Enggak, sarang-sarang. Ditiup bersama. Satu, dua, tiga. Yeay. Yeay, wah pancen yo bareng tanggal lahiripun menika. Ketingalipun rumiyin luhur menika sarengan. Oh lah. Lah nggih. Dadose nggih. Wah lah luar biasa. Pak Kar menika 5 Mei 82. Lajeng Pak Ulis menika 5 Mei 86 nggih, Pak. Lajeng 85. Oh, 85 lajeng Mas Roni 8 oh 86 nggih. Bareng sedayane. Ha nggih. Engko mengke didum sareng-sareng sampun ngantos enten salah satu tok sing nggo mulih niku. Lah nek menika kan adat saben kan dipotong kan. Nggih. Lah niki gandeng kula bertiga menika orangnya enjoy. Nggih. Bahasane iki wis menembus Pak. Kon jikuk dhewe-dhewe. Ora ngono. Nggih. Ning kimpul diawasi lho, kok ngrauke. Walah. Bagai liline wae kuwi ya.
Nggih, matur nuwun wae. Pokoke luar biasa Ansor Laras kompak. Nggih, nuwun matur mawon, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Dijamin ngepreng ampun dikomongke. Oh, mboten. Niki mboten ngepreng kok niki. Kentekan ide sale. Ajeng. No ning kono no ning no ning no nak ngel dhewe nak ngel nak nduk ki kesenian apa to ya malah kaya brahala endi kae dalang san ayo ayo no no ayo oh ngak minangkane pamundutan ya nyendikane ya ana beberapa sing urung dipinengkani boya ya ngimpi ana boya ana Dik Mega karo Mbak Anggi ben dipinengkani berdua ora ya tadi ki men ora terlalu terbebani ayo nek hasil aku sing wae ayo ora kena hasil iki yo bersama iki engko masuk kas ya sebagian ya didum ya kudu ngono kowe ayo mulane to. Iya, anggih. Iya. Ana Dik Mega karo Mbak Anggi di tak sepotane buka celuk. Caping gunung. Iya. Dedek, dedek, gam. Ayo, ngandel. Ngangsek pisuane Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Oh nggih Dik Mega Sugeng Enjang ugi. Mbak Anggi niki wau. Wah iya. Ora aku ndisiki kowe kuwi. Oh ngono ta. Nggih. Kowe ngopo pola? Heeh. Arep minangkani apa? Ngimpi to rene wau. Lek oh ya ngimpi. Ayo gek do bobo. Niki lak langgame ta mboten ngimpi lek turu ngoten lak. Ora. Alak langsung wae ya oleh sadi bawani. Iya. Duet berdua, Mbok ya. Ben komplit. Ya, monggo lamat bos. Tu. Mboten niku nggih. Kok mengarep kadung Trisno wae. Aku ki dadung terus kadung anu. Iya. Mangga. Sripit. Menehane ora Yeah.
Iki lho tembange iki lho. Oh iya, penak nggo. Iya. Mangga. Mbak Mega, oh iya mulane kuwi iki ya oke sing ngurung dipinangkani iya oke ana siji ana telu iya telu kok oke telu ki oke duwite yo oh iya mulane kuwi iki gandeng men ora dadi utang oh iya ki ana apa peling oh iya ben dipinangkani sapa ya men dipinangkani karo sindane Ansor Laras sing telu mesti kudu dadi siji. Oh iya. Ora iso pisah. Sapa? Ana Mbak Saras, ana Mbak Niken ya. Karo Mbak Yoga iki wis jadi satu kesatuan. Ha iya. Iki sebuah apa? Dampak positif lho, Reng. Lah. Dhisik dhewe olahraga yoga se. Oh iya. Mbak Yoga iki minangka pralambang olahraga yoga. Terus Mbak Niken iki minangka wis ngerti dhewe rasane tak jelasno. Mbak bar kuwi lagi entuk sing jenenge saras, sehat awake. Ha iya. Dadi nek iso nglakoni loro kuwi mau mesti sehat awake. Ha iya. Sing siji bonus bayang.
mulane kuwi. Ya ya Mbak anu siapa bertiga? Ya. Jemeneng minangkane pepeling. Oh ya. Wong telu ae ra masalah. Iya. Selaret neruske lakon. Aku ya selarek ngisi. Ya. Cepat. Siang, astagfirullahaladzim. Oleh oseh, sugeng enjing, selak kesusu ngapa. Selamat pagi juga. Oke, okay. Ini campur sari. Ayo. Sugeng siang. Ayo. Pemripatmu ini padang. Blereng. Blereng guys. Oke, ini wonten dawu. Wonten. Kenapa? Kok ngono ini ngomong? Pilih. Kepeling iki wae ya wis pripun kabare suwira kepethuk kabare sik pundi jenengane iku lho. Oh nggih sehat alhamdulillah makcles. Iki dolane para pembalung karo penjaipong karo eling pol kuwi sing go gawan dhewe pemersatu bangsa jare pemersatu bangsa. Nah iya. Monggo Mas Kempol ayo. Mas Andi ini orang fokus kan? Mbak disemangati. Yeah.
sedaya ampun pinangkane insyaallah. Iya wis. Heeh iki ayo terus kelakon ayo. Iya, saurunge terus kelakon ya ndonga sik. Iya, iki mau ora ana sesi doa pas nimbukan. Iya, mergo wektu. Heeh. Saiki gara-gara ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga walaruhi para pepundhen dalang satnu semantro waluhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Ya iki aku sesuk ujian. Ya sok Senin. Heeh sok Senin. Monggo sesuk mayang iki tanggal 7 isih mayang. Ayo ora masalah, ora masalah. Pokoke kudu jaga stamina. Ya kah. Kae ayo ngetutke bapak. Ayo le. Ya derake heeh wis sowan ning kereng kedempel. Ayo. Padu sik. Iya. Sang Maha Yogi Sarwe Prakadiparan Barasaning Yiwang Hutipati Yogyasarining Warna Ing Wagatot Ngoyak Nyegat Lawan Lakuku Mangke rumiyin Kanjeng Rama Kyai Ampun Kesesa Tindak Utri Tanjung Anom Sebab Apa Kowe mepalangi karo karepane werku durungku bakal midoro pati karo anak adimu Abimanyu ingkang lepat sanes kok kadang kula ing Tanjung Anom Yayi Abimanyu banjur sapa Kakang Mas dipun beto wonten ing mriki Kang Mas ya Dimas Sokor si sanara. Kumelo panaringane rolo macaring ratri, linenggak janggane ro kapisanan, aning perang bronto yuto. Oh lole lole merkutara. Perkutur aku ayam mana yang ger? Wah, entor jowe warni mulo soro karo Durna bapakku. Kula wantun mulo soro sabab Kanjenge yang Durna lepat lupute gonti. Ayo jujur, sak meniko panjenengan jujur kemawon. Iya, entor jowe arep babar wirang senandung ampun. Jujur kemawon kalih Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Perkutur iki ngene ya ger. Aku arep jujur karo kowe. Jujur aku arep bloko karo kowe. Bloko ning kowe aja nesu ya. Ora. Jancane aku ki Ultraman. Ah. Glece. Ayo ngene iki basa-basi men ora tegang kaya senengane ora dilemeske sik men ora tegang. Wong tuwa senane ora. Bloko kepiye? Urang muni wis ae ae.
jancane sing nyitra pustaka Camus Kelima Sata kuwi Ujo Abimanyu ya, Nger. Banjur sapa? Aku bapakmu Isa Kalima. Pustaka Camus Kelima Sata sing aja tak colong tumuli aku gawe pawatan yen to Abimanyu sing nyolong wujuding pustaka. Mergo aku pancen didhawuhi dening anak Prabu Duryudana supaya gawe cintrakaning Pandhawa. Mula Pandhawa ringkeh yen to kuncatan wujuding pustaka. Sing gedhe pangapuramu ya, Nger, werku karo aku yo ngapura. Wis gawe aku rampung. Rampung apa? Isih ana Paman Janaka sing urung kecekel lakune. Waduh, aku kowe nggo jaminan. Ah, wis nggo jaminan wae kepruki ning dalan. Yaniro kang para prajurit lamun bisa samya angu lato katingune caritane andeli rosang Prabu Sasa Bawing Mes Mati Aran Patesu Wondo Lelapuan Nipo Tan kinerang pri prakara guna kaya urun ingkang tenan tapi nuhoni nuhun nirah utawa